Sampeyan kudu yakin, yakin. Karo dene malaikat ora bakal wani bela ilaha illallah. Sampeyan tenang ae. Mulane masyhur. Nak ana wong ketemu pangeran nggawa salah dokumen iku maddul basar. Sepanjang dia melihat itu ada bendelan-bendelan jumlah kesalahan dia. Semadul basar. Jadi ada dokumen sing wis dikepak pangeran teng bitaka semacam napa dokumen kesalahan wis di pokoknya berkase iku sak peti-peti iku didelok wong iku maddul basar. Sepanjang dia melihat hanya ada dokumen kesalahan. Entek dekne. Fa aisal abdu. Habis dia. Pas dia putus asa kata Allah, bala ya abdi, kowe tenang ae, innalaka inti hasanah. Kamu masih punya kebaikan satu. Yaiku kowe tau nglafadzno la ilaha illallah secara ikhlas. Itu tak tompo. Malaikat diundang. Malaikat timbang semua kesalahan dia timbang, dakok kafatil mizan. La ilaha illallah dakok sitok. Njompat menang la ilaha illallah. Jare pangeran, kowe wani lafadzku dikalahno mbek salah. Mboten wonten Gusti mosok ana lafadze jenengan. Wah, mulane kula tuh menang mau jeneng teng akhirat aku wis duwe ilmune. Malaikat tak tantang kowe wani, aku tahu deres Quran, tahu nglafadzno la ilaha illallah, mbok kalahno mbek salahku. Wong salahku warane setan pasti kowe mlayu ora tanggung jawab. Gak mungkin ana lafadz la ilaha illallah kemudian apa malaikat berani mengalahkan kalimat. Lah mulane disebut alhamdulillah mil'al mizan. Makanya Nabi nate ngendikan subhanallah mesti tamlaul mizan wa tamla'u ma bainas sama'i wal ard. Wong sing nglafadzno subhanallah mesti timbangane bek. Lan iso ngebeki langit mbek bumi. Logikanya gampang. Enggak mungkin malaikat berani mengalahkan lafadz sing ana subhanallah. Lah soal kesalahan yang banyak. Lho iki kan provokasi setan. Setan dhewe pasti ku melayu. Malaikat ora wani menangno kesalahan. Lah malaikat nak wani menangno kesalahan padha karo ngene. Zaid itu salah. Rogen itu salah, Mustafa bener. Terus malaikat tak takok, iki bela wong bener apa wong salah? Mesti jawabane bela wong bener. Dan sampeyan malaikat tak warai, nek ketemu malaikat omongi. Malaikat, lafadz Allah mbek liyane ke milih ndi? Milih Allah ya wis menangno iku wae. Nak wani to kowe ya sebenarnya. Dadi kan sampeyan nak dihisab. Malaikat aku takok, lafadz Allah mbek liyane ujudi. Ugul di. Dia nak muni ujo, unggul liyane ora malaikat ke. Malaikat juga gobloke ngono. Mesti malaikate jawab ugul Allah. Terus dawuh Kanjeng Nabi, "Itsla yaskulu ma'allahi syai'un." Karena tidak mungkin sesuatu bisa mengalahkan Allah. Sebab itu kemusyrikan 70 tahun ya akan sirna dengan kalimat la ilaha illallah. Karena tidak mungkin kalimat ini kalah dengan kekafiran di masa lalu. Pun sampean kudu yakin yakin, tapi aja dadi fasik tak paham ya aja dadi orang bariki aman fasik kae sementing lafadzno. Lha iku jenenge fasik iku. Iku gale wong seneng Quran terus dadi fasik. Mulane wong seneng Quran kon ndonga waj'alhu li hujjata ya rabbal alamin. Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana wa la taj'alhu hujjatan alaina. Karena ada potensi kita justru dapat laknat karena kesalahan mengkhidmati Quran. Sama, kita jangan sampai mendapat laknat justru karena kita memanfaatkan la ilaha illallah. Jadi semua ilmu itu kan potensinya hujjatan lana menguntungkan kita atau hujjatan alaina. Wae dadi wong alim, iku potensine manfaati wong mulang. Tapi potensine dadi ahli neraka. Mergo terus kaya raja didang-diding ngongkon wong, nek ora gelem dipasutno kualat. Semua ngatur-ngatur wong ngalor ngidul. Nek ora wani guru kualat, ngono terus kegiatane. Iku wong alim ta Firaun ribet ya. Tapi nek wong alim ikhlas tenan semulang bar ya bar wis urusane dhewe-dhewe wis ngene mulang ya tugas. Kowe bar mulai ya tugas, menjen kongkon bojomu nek ora mulai ya wedi. Macam-macam. Wis ngono ae ora usah. Anjen ikhlas ya angel Kang, tapi dilatih. Ikhlas iku ya angel. Mulane jare Sufyan Ats-Tsauri kan apen ikhlas, mulang terus bariku lali wis. Nek iso aja kenal muridem. Sufyan Ats-Tsauri iku wong sing mau kenal jenenge muride. Kenal jenenge mau takoki lha kenging napa? Aku nak kenal iku mari kepikiran ngongkon. Dadi nak mulang bar mulai. Pak Ustaz kula jenenge iki lali deh. Mulane tahu ndekne iku kelaparan saking sing. Kelaparan ra iso mangan niku mororatan njaluk dhuwit wong takoki. Kowe tau ngaji kula sinten tiyang mriki sing mboten ati ngaji jenengan. Nak ngono aku aja nulung aku. Aku kuwatir ku imbalane kowe ngaji aku. Manti ngono saking wikine sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Suatu saat ini kecemplung sumur. Ya sumur gak ana banone ya kecemplung sumur.
Iya tapi ya ulama yo kadang dimulehno pangeran. Yo tulung wong ora ono sing nulung, ora ono tulung. Kowe tau ngaji aku, nggih nate ojo. Agar wong wancane kabeh wong nate ngaji dekne. Sesuk ana murid sing pinter golek wong beduwi ora tau ngaji. Iku lho guruku kecemplung. Ya ditulung sing tau ngaji gak gelem. Beduwine teko. Ayo tak tolong kita tahu kaji. Wah, aku nak kowe ora ngaji bareng. Ya terus ditulung. Dadi wong njogo ikhlas iku nganti ngono. Mulane kula jenis kiai sing ra seneng kenal sampean, ora ditakdir Mustofa ketak-ketok raine ngono wis. Niku mutor niku napa? Mutor. Lah ora kenal piye ketak-ketok suwe-suwe aku nek ora kenal darani pelupa. Dadi akhirnya terpaksa kenal. Tapi niku mutor napa? Mutor. Mergo terus dawuh Sufyan Ats-Tsauri ngandani Imam Syafi'i. Kowe hasud mbek wong ya mesti wong sing mbok kenal. Engko kowe kecewa ya mbek sing wong sing mbok. Kowe iso kecewa mbek wong sing ora kenal. Kowe iso nuntut mbek wong sing ora kenal. Lah nek kowe dadi guru rawan kecewa ya carane aja kenal. Nek kuwatir nuntut carane aja kenal. Mergo awal nuntut mbek kecewa mergo kenal. Nah, tapi wong kok nglakoni kok Sufyan Ats-Tsauri ya ora iso. Kulo wis separo-separo ngono. Ya, tapi murid ke kenal kabeh mesti mbok organisasi. Kadang nggih kegiatan terus ngambil selisih semacam-macam. Mbok haramno iku halal, mbok halalno iku dadi kegiatan. Ya akhirnya kene yo meneng ae wis. Mbok kono Gusti lana amaluna walakum amalukum mbok terserah pangeran. Tapi banyak ulama sing jaga keikhlasan sampai kados sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Yang kedua Uwais Al-Qarni itu masyhur. Uwais Al-Qarni kalau ketemu orang terus dia diketahui wali yang paling afdol saat itu kan Uwais Al-Qarni. Itu hadis sahih. Afdalul qurun Uwais Al-Qarni. Itu Sayyidina Umar itu dipesan Nabi, "Ya Umar, suatu saat di antara umatku ada orang yang doanya mustajab. Dia namanya Uwais Al-Qarni. Dia orang Qoren. Dia punya ibu, dia tidak haji karena ngrumat ibunya. Nah terus saya tahu dia karena apa ya Rasulullah, alamatnya apa? Dia punya baros, punya penyakit begini-begini yang dihilangkan Allah kecuali mau dirham, kecuali satu keping mata uang. Terus pokoknya dikasih alamat, terus akhirnya Uwais Al-Qarni itu diketahui oleh Umar ketika dia haji. Jadi wong nak dalile fakir wanut Uwais Al-Qarni, Uwais Al-Qarni fakir lah niku napa? Haji eling-eling fakir lah niku napa? Haji ora kok koyo fakirmu terus bener-bener fakir maksudnya terus ya Jumatan ae nak fakir ben kajine wong fakir napa tapi masalahnya sing sugih lah bar kaji ya Jumatan dadi tetep kalah pirang poin ya lane nek ben menang wong sugih ora usah Jumatan kowe wis kaji tenan kok Jumatan ya repot walhasil terus Uwais Al-Qarni itu jari Umar kamu sering kesini kita saling berdoa. Uwais Al-Qarni tidak mau. Kalau saya sering ketemu Anda, saya pasti mudahanah kakean basa basi. Sudah ini pertemuan kita terakhir. Dan saya pastikan saya meskipun tidak ketemu Anda, saya tetap mendoakan Anda. Ya memang itu resiko. Resiko kenal itu mesti basa-basi. Itu ulama-ulama dulu. Kalau sekarang wis taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Wis macam-macam. Tapi kegedeng ulama itu iso gedhe kowe laruwe apik. Kowe dak melok ngritik ulama lha kowe sapa? Wong kowe ora ulama ya ora apik. Nak padha ulama ngritik ya keben ben saling kontrol itu bagus. Mulai dulu ulama itu sering enggak sama. Mergo ikhtilaful a'immah rahmah. Misalnya sampean tak bedheki. Ini yang sensitif yang urusan selingkuh. Ada orang zina, Zaid zina sama Sri misalnya. Sebelum nikah sudah kumpul kebo. Terus kemudian Sri itu hamil. Kalau menurut Anda itu Zaid rabi dengan Sri sebelum hamilnya lahir itu boleh apa enggak? Enggak kalau ada di sini. Kalau pacaran kecelakaan hamil itu dikawinkan apa enggak? Dikawinkan kan ada di sini. Oke setuju Mas? Setuju hamilnya atau setuju kawinnya? Apa? Oh dikawinkan wedi dia. Setuju Mas? Dikawinkan. Itu alasannya masuk akal. Nah, dikawinkan tuh harus sama yang menghamili atau orang lain? Menghamili itu dikawinkan. Kalau yang menghamili minggat, boleh enggak dikawin orang lain yang tidak menghamili? Nah, semua enggak boleh. Nah, cara kowe, Mas? Boleh, cara saya boleh. Cara kon?
Enggak boleh. Yakin? Loh, kadang lagi ngono bingung kok. Mulane mergo khusuk iku dadi. Semua ulama itu berpendapat boleh. Karena orang yang hamil tanpa nikah sahih itu tidak punya iddah. Iddah itu kalau ada nikah sahih. Kalau ada nikah sahih maka iddah. Nah, dengan dia kawin itu artinya Anda menjadikan dia yang punya tradisi seks bebas, maniak seks, menjadi seksnya syar'an karena nikah. Nah, kalau alasannya halal itu karena supaya tidak zina, supaya nikah, dinikahi yang menghamili atau enggak itu sama-sama boleh karena supaya cepat halal. Sama itu juga ulama fatwanya gitu. Kalau Anda menghalangi nikahnya dia, berarti Anda membiarkan dia dalam perkempulan perkawinan kebo. Lho kula nate ngalami lho sebagai kiai. Misalnya begini, ada wali murid, walinya nikah, sowan saya, Gus, saya ini punya anak, sekali-kali tak ajak senam fikih, zaman ngaji tasawuf, mau kenaan dari lelah dakhalal jannah, wes yakini tapi ora usah fasik. Gus saya itu punya anak di Malaysia, gini-gini sudah pergaulan bebas, sing lanang bawa Malaysia, bawa Batam, ku saya ora roh, raine ora roh. Pokoknya walhasil iku sakniki anak kula sadar yo ngawekno. Dia datang ke saya kalau enggak salah itu hari Senin. Ya wis saiki dikawekno tak. Sing lanang ngono, wonten Gus. Kowe bapake asli? Nggih, kula bapake asli, bapake cah wedok. Ya wis kawin saiki. Tolong dinongkas lho Gus kawin ya siap-siap. Nak sok kemis aku dosa gede. Saiki nak gelem. Pas niku kula badhe jamaah asar. Terus kula ra sida jamaah. Gak usah jamaah saiki kawin. Kok ngene Gus kok aneh. Kowe ora ora rasane dadi wong alim goblok sanut ta. Kalau teorinya sama seperti itu. Dengan dia tidak kawin kok gandengan meneh, goncekan meneh, iso wae bengine kelon meneh. Berarti Anda menzinakan anak itu dalam sekian jam. Dengan kamu kawinkan saat itu kelone kok bengi wis halal. Goncekane kok sore golek bakso wis halal. Sampai seperti itu resikonya jadi ulama. Yo loro tenan dadi ulama. Dan itu antar ulama makruf, tahu. Jika antar ulama punya sandi, ana wong dikon kawin ngono kok dijanjeni seminggu gelem, mesti antar ulama ngerti, mesti goblok mesti. Iya, kalau kan Anda memberi waktu seminggu, artinya membiarkan dia dalam seminggu. Iya, kalau sampai kelon ya zina, nak ora ya haram. Kowe bayangno kok sik elek to, Mus. Udene terlatih suudon, dadi. Ya nak zina tenan. Ya artinya kan antar orang alim tahu, misalnya ada orang kok jawab, ya enggak apa-apa seminggu lagi. Wah, itu antar orang alim mesti F-nya adalah berarti ada waktu seminggu yang dia mungkin malamnya kelon lagi atau kalaupun tidak kelon gerudak-geruduk lagi. Dengan kamu kawinkan saat itu dan semuanya mungkin saat itu karena yang minta walinya cawe wedok. Sing lanang wis gel kan tidak ada hambatan sama sekali. Lho kalau kelas sampai jamaah ras itu. Mun komat. Lho Gus boten jamaah riyen. Aneh-aneh gitu kan. Sajane enggak apa-apa, saya ke ekstriman menggo jamaah sik ora apa-apa karena rino-rino ndak apa-apa Mas. Tapi nak ngliwati suwengi bahaya kan? Bahayanya adalah di malam itu ada kemungkinan apa Mas? Dene tak jas udon pinter. Terlatih. Wong alim, makanya antar wong alim mesti konangan, gak iso Kang antar wong alim ketutupan. Apa meneh teng Rembang wonten sarang wonten lasem akeh wong alim-alim. Nanti antar wong alim ketahuan betul. Mulane antar wong alim duwe sandine. Piye terus diputusno piye langsung kawin ya alim berarti. Wis padha ngerti. Mulane kowe tiru ibu-ibu paling gak kan wah berarti alim. Itu yang kalau yang menikahi itu yang menghamili itu disepakati ulama boleh. Tapi tadi kan ada masalah yang kalau yang nikahi itu orang yang tidak menghamili. Itu rata-rata mazhab kita mengatakan boleh-bolehnya karena mengakhiri zina. Ya soal anaknya tadi bahkan di kawin yang menghamili pun tidak nasab ke bapaknya karena produk tidak nikah apa? Tidak nikah sahih. Lah itu pertanyaannya ya seperti itu. Tapi kalau yang dinikahi orang lain memang banyak ulama mengatakan jangan. Tapi artinya jangan itu bukan berarti tidak sah. Jangan itu sebaiknya jangan. Memang ulama kadang yang ngeper muni
Ora kok muni rasa tapi bilang apa? Jangan. Jangan tapi nak kiye ini malah dicurigai gitu. Lho nak wonge ayu kan bahaya kowe dicurigai elek ra apa-apa wis. Jangan piye kan gak jelas. Lah itu kitab Mizan Kubro, kitab yang dikarang Imam Syaroni itu membicarakan itu detail. Bahkan beliau punya sanad ila Rasulillah bahwa saat itu Nabi komentar orang yang sudah nikah kecelakaan sudah hamil, kemudian Nabi dikasih tahu bahwa sekarang sudah nikah. Itu Nabi ngendikane itu unik. Alhamdulillah Nabi senang. Qad kharaja min sifahin ila nikah. Bagus dua orang itu sudah keluar dari tradisi zina, sekarang ke tradisi nikah. Dan Nabi tidak menghentikan rajam, tidak menghentikan had. Itu menunjukkan bahwa tidak semua dalam sejarah Islam itu semuanya diperlakukan sama. Nabi mau komentar, qad kharaja min sifahin ila nikahin. Dua orang ini sudah keluar dari tradisi zina ke tradisi nikah. Nah, sama, misalnya Anda sebagai orang alim Senin Asar itu dikon nikahno. Anda tidak boleh jawab sesuk-sesuk mawon atau hari Kamis karena ada 2 hari atau 2 malam yang potensi. Nak jare Mustafa langsung ora potensi ini mun bahasa kula luwih sopan nggih ya. Luwih berperadaban. Dadi wong alim iku berat. Mulane ulama iku mestine para pangeran. Mergo mikir ngono iku yo angel. Tapi itu pikiran sing lazim antar ulama. Kamu cari di Sulam Taufik, di kitab Ihya, di semua kitab fikih fatwanya seragam seperti itu. Kalau mungkin fauron ya fauron, kalau mungkin seketika ya seketika. Tapi dalam adat kan tidak lazim. Nah kalau tidak lazim gampang tuh diakali. Mpun pokoknya saya ini kalau saya Pak tak sekseni aku, nggih Gus. Tapi mungkin keluarga tekani Kemis lah. Iku acara seremonial, kok Kemis acara gampang terus mendene kayak saiki seneng kok gawe angel. Ya kan selesai kan sebenarnya kita ya kompromi adat tapi ya kompromi hukum. Kita tahu mikir ngono. Ya cek tak kandhani iku lagi. Lah jogeman wani wong alim tetep kualan. Soal kowe ra cocok. Kecuali ke padha ngalime hasud-hasudan sithik macem nggo senine dunyo. Nek ora alim wis rasa melok-melok. Ngeri. Fa innalu khumal ulama masmumah dari Imam Nawawi iku daginge ulama iku ana racune. Kowe nek macam-macam mesti kualat. Iku ulama era kepengin lah mesti malati karena ya itu tadi. Orang sehari-harinya itu otaknya, pikirannya, darahnya semuanya untuk menertibkan hukumnya pangeran. Kemudian mbok komentari mau urusan sepele. Mau berat kualat tenan. Nggo orientasimu urip men sugih ben mapan ae ngomentari ulama sing orientasine ilah ya napa kalimatillah ben geblek tapi kadang nyalano nek barang-barang sepele wis malah laknat berat wong Sayyidina Ali paling pusing ngadepi wong ahli ibadah saleh mergo ngrusak napa tatanan itu kalau di Anah itu ceritanya detail sekali. Yang ngarang Anah itu Sayyid Abi Bakar Sato. Kalau sanad saya misalnya saya ngaji Mbah Mun dulu pernah ngaji Mbah Karim Lirboyo terus ngaji sama Mbah Hasyim Asy'ari itu ngaji sama Mbah Mahfud Termas itu ngaji sama Sayyid Abi Bakar Sato. Itu Sayyid Abi Bakar Sato ketika awal muqaddimah I'anatul Talibin itu dia cerita ada 2 ulama besar berdebat. Baik mana orang alim fasik sama wong bodoh ahli ibadah. Sing sitok muni apik wong alim fasik, sing sitok muni apik wong ahli ibadah bodoh. Piye-piye ahli ibadah. Akhirnya 2 ulama ini ngetes. Ya sudah sekarang kamu cari contoh satu orang ahli ibadah sing bodoh. Oke, ada di sini diparani pas wiridan. Ngger bengi itikaf ning masjid wiridan. Ning omahe cek tahajud deh. Bareng pas tahajud ning omahe omah dhisik kan mesti kok gedhek apa. Terus 2 ulama iki yo ulama nganggur mestine. Muni ngene, niki kisah nyata. Ya fulan disebut jenenge. Coba Mustafa kok tersinggung darani bodho ora gelem dene. Ya fulan. Ana rabbuka, aku iku pangeranem. Waqat raditu, aku saiki wis ridho kowe kowe. Wis kowe mulai sesuk ora ibadah gak apa-apa, wis tak jamin swarga. Langsung sujud syukur, matur nuwun ya Allah, matur nuwun. Jare sing wong alim mau, oh dasar goblok bodho. Allah iku ora duwe swara sing kaya suarane anak
Ada. Mergo Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Nganti nyimpulno iku suarane pangeran berarti bodoh. Wah, sing muni wong alim fasik wis menang. Oh, bener to wong bodoh sing mbok bela-bela iku. Mosok kowe darani pangeran. Iku saking bodhone wong. Wis. Bariku marani wong alim sing fasik lho lalah pas mabuk ning masjid pisan mabuk. Mergo wong ku nak ngalim iku ya kaya wong soleh sedengan. Kan ono wong iku mau mereman ning masjid tapi meremani jamaah ngaji. Perkarane dadi preman tulen iku moh tetep seneng parek wong ngaji. Ya ono ngono iku ya akeh. Ya akeh. Wong tukang misoh, mau misohi preman ning terminal, tapi misohi wong jamaah ngaji di masjid. Dene mabuk iku ning masjid. Sakau. Dene ora nyaman mabuk ning terminal. Niku riyen nggih wonten sahabat sing ngoten. Seneng mabuk tapi senengane sowan Nabi. Nabi ya dikhat, to hari ku ya mabuk meneh. Ngerti takoki sahabat, kowe seneng Nabi kok mabuk? Ya mabuk ya seneng sowan Nabi ya seneng piye gitu. Jenenge Nuaiman. Sampai sahabat nak nyelodikne khimar, "Hei khimar, wong aneh." Dan agak sowan Nabi gak nyaman, tapi nak gak mabuk ya. Gak nyaman, tapi mboten ngantos kados Freddy mboten sako-sako sithik ngono pokoke isik-isik. Akhire pas teng masjid sako iku diomongi ngeten. Ya fulan, ana rabbuka. Ama tastahyi minni. Aku iki pangeran, mbok yo isin mbek aku wong kok amben mak siap. Si ngalim yang sakau tadi yang mabuk tadi langsung ngambil pedang. Ya fulan, ulimukal ana rabbak. Fulan ana wong kok ngaku pangeran. Kowe tak ulang pangeranku sapa? Dibuwedak sing ngalim niku perkarane gak trimo ana pangeran kok ngono maksude. Mergo dekne ngerti Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Gak mungkin pangeran kok suarane ngono, gak mungkin pangeran kok suarane murakkabun min harfin wa sautin. Ora mungkin suarane pangeran kok ana suarane dari huruf kalam Allah mesti kok qadim. Iki ora qadim ora apa kok ana dibuwedak untung ora kecekel, ora bacok tenan. Akhirnya menang mau lu delok wong alim fasik. Fasik wae cek uteke tumerap. Nak Allah iku mukhalafatul lil khawatis. Mulane terus ana nadu malu fasadun kabirun alimun mutahatiku. Rusak-rusak dunya nek ana wong alim fasik tapi wa akbaru minhu sing luwih rusak jahilun mutanasiku. Wong bodoh sing ahli ibadah.